tak dudoi carane nglunasi utang. Kanggo wong lanang-lanang ning jaba kono, tak dudoi trike ampreh utangmu lunas. Dengan cara apa? Dengan cara kelon. Wong lanang ojo emosi dhisik. Tak dudoi trik-trike. Rezekine wong omah-omah rumah tangga ki awake dhewe ora roh. Sapa ngerti dengan kelon kuwi rezeki saya tambah. Apa meneh wong wedok nek ngladeni wong lanang dengan sepenuh hati, tak jamin rezekine semakin deres kaya banyu udan. Wong lanang ki nek cukup kelon, atine seneng, Gusti Allah yo ngedukne pitulungan. Mergo kelon kuwi engke bojo seneng, semangat kerja, utang lunas. Dadi dengan kelon kuwi engke atine bojomu seneng. Ayo para wong wedok sing sregep ngeloni wong lanang, apa meneh wong lanang bojone dhewe sing duwe utang. Semakin dikeloni, utang semakin lunas. Mergo nyapa? Bojo atine seneng, mergo cukup kelon. Kerjane yo semangat.